Kembang gadang orane jantung. Selamat malam para pengunjung. Rata-rata bos, rata-rata. Aduh Pak Sudarto, dari mana datangnya lintah? Tahun Nagasari bungkus-bungkusnya dah. Aduh bos mie ayam, jeruk manis dari Jepara, jeruk manis dari Jepara, dari Jepara. Nagasari bungkus-bungkusnya daun. Jamu alas jamu kuning pun lawas ketemu manis. Jamu alas palimanan wis lawas dedek kedanan. Aduh jewong bantara panjang dedek kedanan. Bayam danas dimakan kalung hati panas kake omong. Gula le gula dermayu kalau balik dedet temelu. Ade aduh la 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 sayang. Aduh jemama haja eman-eman wong deduluran tega ning lara ora tega ning patine. Ngalor ngidul ngeten ngulon urip ning adunya dadi lelakon. Aduh jemama aja la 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 sayang. Aduh jemama aja ngaturaken pujalan puji dumanteng Kang Mas Suci.